Bismillahirrahmanirrahim. Sa'altuka Rabbi sihatal qalbi wal jasad wa afiyatal abdani wal ahli wal walad. Duh Gusti kula nyuwun manah jasad kang sehat sentosa nipun badan putra garwa tuwin kerabat wa tula hayati fi kamali istiqamatin wa hifdhan minal i'jabi wal kibri wal hasad. Panjang yuswa sarana netepi istiqamah kareksa saking ujub sombong hasud wonten manah warizqan halalan wasi'an ghaira naqisihin yakunu lana aunan ala manhajir rasyad. Nyuwun rizki halal jembar tanpa kekirangan kangge ngung ibadah ngambah margine pangeran. Wa'allimni ya fattahu ilman mubarakan yakudu ila ridwani wa sabri wa sadad. Nyuwun ilmu manfaat ingkang tansah kaberkahan ingkang nuntun datang ridho sabar ugi kaleresan. Wa haqqaka arifani wa wafiq ilahi lil qiyami fihi fadlan wajudan. Dateng hak panjenengan nyuwun dipun gamblangaken pitulung kanugrahan kangge saged ngamalaken. Wa'arifni haqqal muslimina bi asrihi alayya wa wafiq lil qiyami alal abad. Ugi hakipun konco ingkang sami minulya kula saged kanthi sae tur sampurna bijahin nabi shallal ilahu wa sallama alaihi wa alin dama walhamdulil ahad. Kanthi lantaran derajat nabi ingkang pungkasahan sholawat salamugi lumintu saking pangeran. Amin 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 amin.
Amin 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 ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ingkang tansah kawula hormati para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, tokoh agami, tokoh masyarakat, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Boten bosan-bosan anggen kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados anggen boten atos bosen anggen kita nyadong dumateng kenugrahanipun lan inggih namung dumateng para kawula ingkang bersyukurlah. Allah Subhanahu wa taala sampun paring badhe tansah paring tambahipun kenugrahan kados ingkang sampun dipun janjiaken dening Allah piyambak wonten ing Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Setengah saking kenikmatan alhamdulillah wonten ing wekdal menika kita saged pinanggihan kanthi sehat wal afiyah zahiran wa batinan ingkang mugi-mugi anggen kita pinanggihan menika badhe ambekta keberkahan, kemaslahatan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Shalawat salam mugi tansah lumintu dumateng junjungan kita, kekasih kita, panutan kita, Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang setuhu tansah kita harapaken syafaatipun wiwit saking alam dunya dumugi ing akhirat samangke. Amin amin ya rabbal alamin. Saderenge dalem nerasaken ngaos kitab Safinatun Najah, monggo kita sareng-sareng maos surat Al-Fatihah kagem Bapak Haji Kirlan Muhammad Syifa ingkang kala wingi sampun tilar donya. Mugi-mugi pinaringan husnul khotimah, husnul khotimah, husnul khotimah. Kagem ahli hadan ingkang saweg nandang gerah, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala enggal cepet nyabut sedaya penyakitipun dening Allah Subhanahu wa taala lan ingkang saweg nggadahi masalah, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala enggal paring solusi dumateng masalahipun ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Monggo kita sareng-sareng nerasaken kitab Safinatun Najah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. Terakhir kita ngaos kitab Safinatun Najah menika sakderenge imtihan, sakderenge pengaosan imtihan. Niki kawula sambung malih
Kitab Safinatun Najah ingkang sakmenika sampun dumugi rukunipun puasa. Faslun utawi iki iku fasal suwiji arkanuhu utawi pira-pira rukune puasa iku salasatun ana telu. Wonten makalah lintu ingkang ngagem lafat iku salah satu asya'a ana telu pira-pira suwiji-wiji. Niyatun rupane siji niat lailan ing dalem wektu wengi likul yaumin kaduwe saben-saben dina fil fardi ing dalem poso fardu. Watarku mufattirin lan ninggalake perkara kang batalake puasa. Dzakiron hale eling mukhtaron tur karepe dhewe boten dipaksa. Ghairu jahilin tur ora bodho ma'dzurin kang den terima alesane. Wasaimun lan wong kang puasa. Al muradu utawi kang kaping al muradu utawi kang dipun kersakaken wonten fasal menika Syekh Musannif badhe mertelakaken dumateng kita pinten-pinten rukunipun siyam utawi puasa. Wonten fasal niki Syekh Musannif badhe nerangaken 3 saking rukune puasa. Rukun niki perkawis ingkang kedah dipun laksanakaken dening tiyang ingkang badhe nglampahi puasa. Napa mawon rukune puasa dawuh arkanuhu salasatun. Niyatun lailan likulli yaumin fil fardi. Al muradu utawi ingkang dipun kersakaken rukunipun siam fardu niki puasa wonten kalih puasa fardu kalih puasa sunnah. Ingkang dipun bahas menika puasa fardu. Rukunipun puasa fardu sinaos siam nadar. Nadar niki termasuk siam ingkang waune sunnah tapi karena dipun nadari dados fardu, dados wajib hukume. Contohipun kados bapak-bapak utawi ibu-ibu nggadahi hajat kula menawi masalahe rampung kula badhe nadar puasa seminggu muput utawa kula niat nadar kagem nadar puasa Senin Kemis selama setahun. Anu masalah madan abot niki. Masalah madan abot dilala Allah Subhanahu wa taala maringi solusi dumateng masalah. Rampung alhamdulillah. Saderenge masalah wau rampung niki piyambake nadar puasa Senin Kemis selama 1 tahun. Lah hukum puasa Senin Kemis asline napa? Asline sunnah, tapi kranten dipun nadari menika dados wajib. Nggih. Lah puasa nadar nggih niki termasuk ingkang badhe dipun terangaken wonten ing rukunipun siyam fardu. Utawa puasa qadha. Nggih, puasa qadha semisal ibu-ibu wonten wulan Ramadan menika halangan 6 dinten 7 dinten mangke wajib dipun qadha wonten sak sampune wulan Ramadan angsal teng wulan Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah dumugi mangke saderenge Ramadan malih. Lah puasa qadha niki termasuk puasa ingkang hukume fardu utawa puasa kafarah. Lah puasa-puasa menika niki termasuk puasa ingkang fardu.
Salah satu puasa ingkang fardu inggih menika puasa Ramadan. Rukune puasa Ramadan utawi rukune puasa fardu menika wonten 3. Nah, teng mriku tulisane napa? Sekawan. Nggih. Kula golek nulis ngantuk niku ingkang bekto pulpen saged dipun coret ngandhape dipun gentos 3. Rukune puasa fardu menika wonten 3. Ingkang pertama inggih menika niat angklampahi siam fardu wonten ing saben-saben dalu. Wektale kapan? Awit saking surupipun srengenge dumugi medalipun fajar shadiq. Rukune puasa fardu sing pertama menika niat unggal dalu wonten ing wulan Ramadan contone. Dados niate menika kedah mabit utawi nginep, kedah dalu-dalu mboten pareng wayah enjing nembe deniati niki mboten sah. Niate kedah setiap dalu. Semisal dalu malam Senin, nggih niate malam Senin. Puasa dinten Selasa, malam Selasane puasa. Terus kados ngaten, setiap malam harus dipun niati kagem puasa fardu. Setiap malam. Nah, setiap malam niki waktune kawit kapan? Awit saking surupe srengenge, awit saking matahari menika terbenam nggih. Dumugi ngantos medale fajar shadiq. Ngertos ingkang dipun wastani kalian fajar shadiq. Fajar shadiq niki fajar sing bener. Nggih, fajar sing bener. Dene wonten fajar shadiq napa wonten fajar lintune wonten. Fajar menika wonten kalih. Pertama fajar kadzib, ingkang kaping kalih inggih menika fajar shadiq. Fajar kadzib niki biasane fajar tapi sing nglomboni. Niki biasane medal jam kalih, jam setunggal, nggih. Niki kadang-kadang celerep padang kaya pun fajar tapi mengko peteng malih. Nggih. Niku namine fajar kadzib. Menawi fajar shadiq niki sareng kalian mlebetipun wekdal salat subuh. Niku namine fajar shadiq. Fajar shadiq menika fajar sing medal terus tambah terang ngantos matahari menika muncul. Niki namine fajar shadiq. Wekdale niat nglampahi puasa fardu nggih menika setiap dalu nggih niate wajib setiap dalu lan wekdale menika awit saking matahari terbenam dumugi medale fajar shadiq. Saged dipun pahami nggih menika niate salat niate puasa fardu. Lah menawi niate puasa sunnah kepripun? Kita terasaken. Wondene siam sunnah utawi puasa sunnah kados siam sunnah Syawal, siam Arafah, siam Tasu'a, siam Asyura, siam Senin Kemis, siam sunnah ingkang lintu. Angsal niat wonten ing dalu lan siang saderengipun lingsire srengenge kalian syarat dereng nglampahi perkawis ingkang batalaken siam kados dahar lan ngunjuk. Menawi puasane kok puasa sunnah niki niate angsal dalu-dalune utawi angsal enjinge kalian syarat dereng batal dereng nglampahi perkawis ingkang batalaken puasa. Contoh wonten bapak-bapak niki ahli puasa. Allahumma amin. Pas dinten Senin dilalah dalune sarene radi dalu tangi-tangi nggih wayah subuh. Terus jam 7 dilalah rokoke
telas. Akhirnya mboten ngerokok. Tingak-tinguk maring napa namine? Maring dapur badhe damel kopi, nggih kopine saweg telas. Alah kayong nyenengi temen iki rokoke telas, kopine telas. Akhirnya lenggah teng teras, kali tingak-tinguk nggih. Barang saweg tingak-tinguk, oh nggih niki dinten Senin nggih. Mun jam 8 kula dereng sarap, ngopi ya dereng apa maning udut. Kula niati dinten niki badhe nglampahi puasa Senin Kemis lah. Niati puasa Senin Kemis. Hukume sah napa mboten? Sah. Menawi puasa sunnah. Walaupun jam 8 enjing nembe niat puasa sunnah niki hukumnya tetep sah. Ngantos kapan? Ngantos lingsire matahari utawi lingsire srengenge menika sampai dengan wekdal duhur. Ngantos wektu duhur menika semisal kok dereng nglampahi perkawis ingkang batalaken puasa menika teksih saged dipun niati puasa sunnah lan puasane sah. Ki ambeke mboten sahur, mboten niat ndalune, niate jam 8 enjing wau, tetep dihukumi sah. Nggih, saged dipun pahami nggih. Nggih. Ingkang kaping kalih, dawuh watarku mufattirin dzakiran mukhtaran ghairu jahilin ma'dzurin. Al muradu utawi ingkang dipun kersakaken rukunipun siam fardu utawa sunnah niki saged berlaku kagem siam utawa puasa fardu lan puasa sunnah. Ingkang kaping kalih inggih menika tilar perkawis ingkang batalaken siam utawi batalaken puasa. Kados manjingaken benda ing lebetipun telinga muntah kalian sengaja dahar ngunjuk lan lintu-lintunipun lan piyambakipun eling saweg nglampahi siam mboten dipun paksa lan sanes jahil ma'dzur. Bahasa gampange rukune puasa ingkang kaping kalih menika menjauhi segala perkara yang membatalkan puasa. Nah niku cekake kados ngaten. Nilaraken perkawis ingkang batalaken puasa. Mboten ngunjuk, mboten dahar, mboten napa namine nek suami istri nggih berhubungan suami istri mboten nglebetaken napa namine cotton bed teng telinga, mboten napa namine sengaja mutah nggih niki sedaya dipun tahan. Nilaraken perkawis ingkang batalaken puasa. Gole nilaraken dzakiron kalih eling, ki ambeke eling, nggih eling menawi ki ambeke saweg puasa nggih dados mboten nglampahi perkawis ingkang batalaken puasa. Mukhtaron lan mboten dipun paksa. Keranten karepe dewek. Kula niki tinggal mboten dahar, mboten ngunjuk karena karepe dewek. Mboten karena dipaksa. Lan ghairu jahilin ma'dzurin. Lan sanes tiyang ingkang jahil ma'dzur. Napa niku jahil ma'dzur? Jahil ma'dzur menika tiyang ingkang bodoh tapi dipun udhuri, dipun anggap rukhsah. Contone keranten wonten tiyang ingkang nembe mlebet Islam contone. Tiyang ingkang nembe mlebet Islam niki ilmu keislaman lan agamane teksi sekedhik. Pas puasa Ramadan, nggih pas puasa Ramadan awan-awan niki nguntal permen. Nguntal napa? Nguntal permen. Nggih mboten ndek untal tapi demut nggih. Mbok keselek nek diuntal nggih. Permene demut. Lah ndilalah wonten tiyang sing paham ilmu agama, ilmu fikih. Lho Pak, jenengan sing wingi nembe mlebet Islam nggih? Nggih. Puasa napa mboten? Nggih kula puasa. Wau nggih sahur. Wau dalu niat napa? Niat puasa. Dene kayong lagi ngemut. Ngemut napa sih? Ngemut permen iki. Lah, mbok nek ngemut permen ya batalaken puasa. Jere tiyang sing nembe mlebet Islam,
Lah kula mboten ngertos ujakune sing batalaken puasa niki mung maem kambi ngombe, nek ngemut permen niki mboten. Lah niki kan jahil tiang sing mboten ngertos tapi makdzur. Makdzure di damel rukhsah kranten piyambake nembe mlebet Islam. Nggih. Lah tiang-tiang ingkang kados mekaten menika kedah ngelampahi puasa fardu. Inggih menika watarku mufattirin dzakiron mukhtaron ghairu jahilin ma'dzurin. Rukun puasa ingkang kaping kalih inggih menika ninggal perkawis ingkang batalaken puasa dzakiron hale eling mukhtaron boten kranten dipeksa ghairu jahilin ma'dzurin lan sanes tiyang ingkang jahil ma'dzur. Kosok wangsulipun menawi tiang wau kesupen saweg nglampahi puasa utawi siam kiambeke kesupen mboten dalam keadaan eling tapi kesupen dipun peksa batalaken siam. Wonten tiang diculik lagi puasa niki diculik teng penculik sing mandan kepenak niki. Barang pun diculik teng daleme penculik niki, Pak jenengan kudu batal puasane. Nek semisal mboten batal tek pateni. Nggih. Terus andenge mie ayam, bakso teng mriku nggih. Akhirnya karena terpaksa akhirnya batalaken puasa. Lah tiang ingkang kados mekaten menika walaupun dipun paksa tetep terhitung puasane tetep sah. Nggih. Lan jahil ma'dzur, menawi jahil ma'dzur kados tiang sing kala wau nika, tiang sing nembe mlebet Islam ngemut permen niki puasane mboten batal. Permene dilepeh kiambeke nerasaken puasa dugi maghrib niki hukumnya tetep sah. Kados tiang ingkang nembe mlebet Islam tebih saking ulama niki namine jahil ma'dzur. Mongko siapipun mboten batal. Tiang ingkang dahar kalih kesupen, dahar kesupen nek lagi puasa, terus tiang ingkang dipun paksa kon batal, bener-bener dipaksa nggih, mboten karena aduh niki sandingane kok mie ayam bakso, dipaksa tapi ngambil menikmati, lah niki tetep batal, nggih. Terus ghairu jahil napa namine ghairu jahilin ma'dzurin, utawi tiang ingkang jahil ma'dzur, menika menawi nglampahi kala wau niki siame tetep dianggap sah utawi mboten batal. Kita lanjutaken terasaken dawuh wasaimun al-muradu rukunipun siam ingkang kaping 3 inggih menika wontenipun tiyang ingkang siam. Wontenipun siam menika inggih keranten wontenipun tiyang ingkang siam utawi puasa. Dados rukunipun puasa ingkang kaping 3 niki shaimun. Wontene tiang sing puasa. Oke. Jadi rukune puasa niki wonten 3. Sing pertama niat, nggih. Sing kaping kalih menika nilaraken perkawis ingkang batalaken puasa, ingkang kaping 3 inggih menika shaimun, kudu ana wong sing puasa. Nggih. Kok semisal mboten wonten wong sing puasa, ya berarti mboten wonten puasa. Niki sanes termasuk rukun, nggih. Dados termasuk rukunipun puasa harus kedah wonten tiyang ingkang puasa inggih menika shaimun wallahu a'lamu bishawab. Mugi-mugi ingkang sekedik menika saged manfaat dumateng kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.